Pribahasa teng hadise wonten ngoten niku. Cuma kula mboten nekne mangke kula malah salah kepaham. Lah padune ra iso. Kok iso. Tuntunan niku sampai ke negeri Cina. Iya ya. Paling gak wae dhewe ndongano ya pantun sithik-sithik kan ya iso. Pantun sik ya Pak Dedek. Mangan gethuk ning ngarep omah. Kalau bakul es. Ya apa kok ngurusi bakul es wonten babakane kiambak-kiambak. Heeh. Lah ngeten kan kepenak to mo. Kae sapa kok dagelane kok ketok rapi, joget ya siji-siji parade. Ya alhamdulillah ngeten iki napa mulai dipirsani para pendidik-pendidik yang mempunyai IQ di atas rata-rata, cerdas-cerdas luar biasa. Murid-murid siswa-siswa. Siswa-siswa ya juga istimewa luar biasa. Wali murid. Burung sik. Burung. Iki lagi contoh nih. Contoh nih Pak Dok. Yo gesrek. Penake kaya ngono. Ayo. Selakeri ayo. Hei, lo. Terus semangat. Ora apa-apa. Sik jajak kendang tok, tantuk. Jajak Pak Dodok. Yo jajak kendang tok. Masalah wingi, Pak. Heeh. Ki melatih kekompakan. Jajak joget entuk. Oh, penake kaya ngene. Penake kaya ngono. Karek muter bokong satu kali puteran langsung maju mak blek. Mosok angel to, Met? Diputer sik lagi makcrut ngono ya. Lah, urung. Ayo Pak Dodok. Kuwi lho penake kaya ngene. Aku wae iso lho. Iki lho, dalange iso. Cobi. Hei. Lo. Penake kaya ngono. Ini dalang profesional. Wis gak usah repot-repot. Lah nyapa? Wis gak. Gak nyapiye to, Met? Kowe digambli kono penak. Nek iki aku wis gak gumun iki rombongane kono. Berarti kowe ape emosi karo kene? Ape nesu karo kene? Ya iya no. Aku wis tuwek isin lho to. Ngene iki gak sembarangan wong tuwek gelem lho. Ngene iki totoane iki harga diri. Harga dirimu ning kene nek kowe dina ki ranyang ra ditanggap SMK PGRI satu nganjuk merongos kowe. Bengi iki aku ning kene tok. Lah ning ndi? Lho, dobel. Lho, Dobel tanggapan wayangan. waduk gongseng. We. Tanggapan wayang Mancing no. Lho, mancing kok mbok umukno ki piye Ya to? dibacotne sik ya. Aja mentang-mentang karo Wis ora dalan. kudu joget. Masa depanmu karek dalan. Lah kuwi lho. Gak, wis Dodok, sampai. dodok. Totak. Penake kaya ayo. Iki kompak. Kowe ra kompak. Ayo. Dadake. aku gak dikei. Ya lah aku tuh dini kene apa-apa. Kowe iki wong menungso urip duwe agama, janganlah kamu berpikir suudzon. Aku di mana-mana selalu mbok sakiti. Suudzon gak baik. Suudzon ambune kaya ngene to. Ngapa? Dikei. Sumpah? Sumpah. Dosa Lah ki apa dagelane teko dosa iki lho jane apa lho? Lah kadung ngono. Mas, pisan dah. Lah ngono lho. Yo. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Wis. Mas, wis. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Mas. Bang. Totak-totak. Mas. Totak-totak. Totak-totak. Etak-getak. Lho tak-getak. Tuapuk iku. Oh gak ambuh eman lho karo. So sinden arep mbok ojleng. Jeng nganggur. Jenglengmu kok milih sing ayu jenglengmu kok milih sindin? Hidup adalah pilihan tuh. Ora dikei nesu, bare diimbui kok nesu lho. Malah nesu terang ladene kowe iki susah. Pisane cukup nak kaken lho. Nyapa? Misanan kita bingung. Lah misanan apa nek misanan? Piye to kowe? Dintekne ya. Nyuwun sewu kula jelaske. Piye? Pancen bocah nek laire, Pak. Heeh. Malam Minggu Setu Paing. Nggih ngeten iki. Lho, malam Minggu Setu Paing. piye kuwi? Lah mun lairene ra urut dhek. Kok iso ora urut? Ngeyel ae kowe. Lho saestu lho, Pak. Niki kuping mawon kuping selekan lho, Pak. Lho, masa to? Nggih. Upamane piye, Pak Dok? Tandane nek kuping silikane angger didemek mesti jerit ya kuwi silikan.
Desa, ceken. Ora kupingku dhewe kok. Oh, kuping dhewe. Oh, asli. Asli no. Berarti kuping asli. Kuping dhewe. Aduh. Wah, silekan, Pak. Lah kok iso? Lah ngomong, aduh. Kowe nyilek sapa kowe? Kowe nyilih sapa? Nyolong sapa kowe? Nyolong sapa? Baleni dah. Kuping dhewe kok. Lho, nek kuping silikan ki didemek mesti lara. Iya. Ki lara apa ora? Ora. Asli. Kuping Asli. dhewe kok. Kuping dhewe nek iki jel. Aduh. Lho, silekan. Oh, silian. Silian. Wis silian. Nek Pak Dodok ora. Nek kula mboten. Desa, ceken. iki ya silian. Asli ra lara. Urung. Nek tak tinju cengelmu kowe, wani kowe. Ki apa kowe? Ki apa? Sapa sing ngapain jewer aku kan delok. Ora usah delok-delok. Gue anggap aku iki percontohan apa? Pak Dodok menangan. Itu nih. Lho, nesu. Ki lho jek sakti lho. Ayo ndang. Wes, Mah. bareng kok. 1 2 3 4. Ya. Ya, Mas. Kencane kowe ning endi galakamu Ayo ikuti iramane. Hei. hatiku susah kowe kencang harapan kali Oke. Ya, luar biasa. Umpak aku asline. Kompak. Ngene iki lho Mas yoga ki ngene iki. Anu. Ora kaya yogamu enek dagelan munggah dintai. Lho. Apa enek to? Niki nggene niki. Oh, iya duwe yoga. Gadah yoga lagi mbangun saulan lho Pak mati pletes. Nek iki enek jenenge Sanggar Seni Astabrata. Kuwi labele namane apa? Sanggar Seni Suka Melarat. Lho, Weh. niku wah kowe iki Suka gawe melarat. anu asma. Ngawur. Asma ki Narya Japa lho Mas. Lah iya aku tak ngene Artodawa kok. Artodawa. Artodawa berarti duwe dawa ngene. Lah iki karepe rezekine men lumintu ngono. Alhamdulillah Pak Dodok. Inggih Mas Akbar. Dipertemukan kembali. Nggih, alhamdulillah. Derek syukur marang ngarsane Gusti dalu menika pinaringan sehat walafiat. Iya, alhamdulillah. Panggih kali Mak Cange, Mbak Limbu, Leres. Mas Dalang Akbar, dalang muda Amin. yang luar biasa. Amin. Tanggapane lumintu banyu mili istimewa. Amin. Lagek mlebu mawon mau panitia sambutan istimewa Mas. Istimewa nggih. Langsung dilebetke kotak medal. Kotak medal. Teng mriku enek dispenser, Dispenser. kopi, teh. Kopi, teh. Ya wis sampean unjuk. Ampun. Sing kopi apa sing teh? Kula nyuwun sing teh. Soale awake ra dianget. Terus Bareng dispenser kula penyet teh. Kopi mriki kok modele kados angin nggih, Pak nggih. kok iso? Modele hawa tok. Kuwi entek. Kok iso angin piye to kok. Ya enak kopine. Kopine Jas ya. lali paling ra kei gula. Lho. Wah itu ya. Ning ora masalah, main teng rumah sakit ndi? Rumah sakit gundulmu tak tapuk kowe iki. SMK PGRI. SMK PGRI. Ngawur jero rumah sakit ya. Wong sing ngomong iki kowe kleru, dibendero kakak kok malah Maida. Lah iya. Dengarkan dong. Iya ya. Aku iki gedhe ngasine mek iki. Lho, Oh piye, ngerti piye, kono kuwi mau berangkat udan to, Mas. Berangkat udan. Dia malah ninggal kula kok. Komet. Nggih. Padahal sampeyan sak grup sak rombongan iso ditinggal iki to. Lah duka ki kanca ning musuh asine. Oh. Akhirnya kula montoran ki ambak king Bojonegoro dugi mriki. Montoran dhewe. Montor kula gas awit kali tidung mlebu temayang kula gas. Ajeng mlebu nganduk anu napa waduk. Waduk. Waduk pundi niku? Ane si mantok. Simantok. Wah, kula gas. Kula nikung. Temuriku enten wit to, Pak. Kula Wit. gas. Heeh. Minangka kula tanggung jawab plincat, plintut melorok kaya nyulok kodhok. Lah kok nabrak wit kaya jek teko kene. Lho, ora masalah to wong kene tanggung jawab kok. Lho kok oek we. Lho, tembok. Wit Kowe iki. Wit mbok beres kok. tak bers ora masalah aku. Lah kok oek we. Wite lo cilik samene. Tak guas empot ngeten. Kaya Rosi aku. Cilik. Cilik. Ngono ki wite disikno sik. Kok ora surprise. Wit cilik kok sombong. Ya ora masalah, sementing kan kene Aku tanggung lho jawab. saking banterku, Nyapa? tak utamakno nganggo SMK PGRI 1 tak polno. Weh, ya mbok polne Saking bantere ban mburi gak iso nututi ban ngarep. Lho, Piye? Aku Sik. Kuwi ora masuk akal. Jenengan Nyuwun sedang sewu. mboten? Nyuwun sewu. Gak masuk akal to? Mboten klarifikasi, Mas. Pak Dodok, Rene, awake dhewe main ning kene iki cocok lho. Nggih.
Cocok piye? Dudunya pendidikan. Nggih. Aku guru, Pak Dodo guru. Leres. Lah kok iso ngarep? Mbak piye emang saking bantere? Saking bantere kendaraan, Wedi telat? wedi telat. Piye emang ban? Ban guri iki gak iso nyelip ban ngarep, Mas. Wis saking aku prigel kok. Ban guri ra iso nututi ban ngarep. Ban ngarep. Yo ning ndi ngono to yo. Lah ya saking banterku, tak- ngeyel kok. Anu, no sunio. Apa? Jayan. Kowe ngomong ngono kuwi wis kodrate ngampek tirone. Bajing ora ngarah ban guri terus nututi ngarep ning ngarep ora mungkin. Ngono to? Wis kodrat ki nodrat saking ngarsane Gusti Allah sing Wah, ya maaf Jayan. Kowe arep po banter, arep po alon, kuwi mesti ban iki ning guri ora iso kok nututi tekan ban ngarep iki. Gak masuk nggih. akal to. Niku kan sudah hukum Heeh. Mercedes. Fisika. Mercedes. BMKG. BMKG pe ngecek apa kowe gempa Badan bumi meteorologi, Badan meteorologi. Alah. Badan meteorologi Ya. geofisika. Heeh. Apa? Badan meteorologi fisika. Ya wis kowe cah goblok kau. Lah kowe dicetakno dibenerno ya. Main teng SMK PGRI. Wis ora sing aran ning tengah pasar ya sapa? Heeh. Seneng ya Mas Dadak ya. Kula seneng Mas. Alhamdulillah. Estu. Silaturahmi kalih guru-guru mriki. Nggih. Murid-murid mriki. Acaranipun Acarmen Disnatalis. Disnatalis kowe radang kowe Disnatalis apa jajal kowe nek paham ora kowe? endi bocah? Lho. Disnatalis kok takok bocahe Ngerti ora? SMK. Lis. PGRI 1 Nganjuk iki duwe gawe. Lah ya tak celuk, Lis rene Lis. Lho, mesti acarane Disnatalis. Lah iya sing endi bocah? Kuwi ora bocah. Apa to wi? Kuwi bentuk. Bentuke piye kuwi? Wah Mas sampean jelas to Mas wangel. Disnatalis. Nggih, napa? Natalis dari kata dasar Natal. Oh, nggih. Natal itu Tanggal abang. Loh, yo tanggal abang tak koprok. Saya tahu urung bar. Natal itu artinya lahir. Oh, berarti hari ulang tahun. Jawaban akademis ngene iki lho. Oh, hari ulang tahun. Aki- Hari ulang tahun. Akiune Selamat Joko. buat Pak Hari. Kok selamat Pak Hari gitu? Astagfirullahaladzim. Ngene iki memalukan lho, Pak. Ngono kok. Aku isin. Ngono kok yo mbok jak. Ya sing murah aku tok, Pak. Murah tur gampang diapusi Gampang ya, gitu. diapusi. Wong aku ngene iki godhog nomi budal, Pak. Budal. Mulane sampean ra ngerti to keluargane Komet kaya apa? Keluargane Komet kayak apa? Gizi buruk kabeh. Ya ora awake dhewe iki wong loro bersatu, awake dhewe iki grup. Ora guyon-guyon. Guyon-guyon. Anakku ya lemu. Lah seneng peloro cilik ngono kok. Lemu wetenge dak. Ya kowe nak ngerti mbok omong. Omong piye? Lah piye ditanggap kok ya omong apa? Nggih menika adicaranipun nggih Mas, Nggih. Disnatalis. Disnatalis. Atawis ambal warsa ulang tahun. Ulang tahun. Yang ke-40 tahun, 45 tahun. 45 tahun. Nggih, mugi-mugi napa menika SMK PGRI 1 Nganjuk Betul. tansah berkah, Amin. maju, Amin. kreatif, inovatif, mencetak anak didik yang bisa memajukan Indonesia Raya. Amin ya rabbal Amin. alamin. Lulusan-lulusannya menjadi yang bisa mengharumkan nama alma mater. Betul dan juga mencetak prestasi terus. Amin. Pokoknya SMK kini luar biasa, Mas. Mm. Apa meneh jurusane nggih kathah. Kata nggih Pak Dadak nggih. Nggih. Kadar Rejoso terus Hah? Kediri Hah? jurusan Jurusannya apa? Maksudnya orang ki ngono. sekolahan apa terminal to Jan? Stasiun bus. Iya. Paham? Jurusan ki prodi. Prodi program Program studi. Ngene iki lho nek ra padha gurune ya, Mas ya. Mari aku betul kuliahnya biar angon terus itu. Lah nyapa kok angon? Wedhusku ra umum. Pedhusmu lho Wong piro? paling 3 4. Lah aku rikur kok. Piro-piro? Rikur. Lambene lho kaya kena kobongan rorikur. Jurusannya program studinya banyak. Nggih, kadang jenengan kan jelas, nggih Iya. guru ngastone guru Heeh. di samping dalang. Dalang Pak Guru tuh? Nggih, dua-duanya kan bersinergi. Serakah. Guru yang bisa mengembangkan nggih menika dunia wayang seni itu kados Mas Akbar, makanya luar Gak biasa. serius takoke. Guru bahasa Jawa. Masa tenan ya? Nggih. Nek dalang-dalang gak guru-guru Mas. Loh. Yo kan semakin banyak kita mengabdikan diri kepada masyarakat umum ya toh kuwi lebih baik. Pikiran Ngabdi ning kau. seni budaya, ngabdi ning wayang menghibur masyarakat. Nah. Ngabdi ning sekolahan, ngabdi ki tanpa pamrih.
Oh, Nggih. nek guru-guru dalang-dalang. Di samping guru beliau juga menguri-nguri kabudayaan Pak Dodok ya ngono. Kula nggih guru alhamdulillah. Oh. Nadyan guru tesih SD. Sik. Piye? Mundur Mas. Nyapa? Ngomongin. Nyun sewu. Ha-ha. Mas Akbar, Ha-ha. guru bahasa Jawa. Ayo no. Bahasa Jawa asli nggih. Bahasa Jawa asli. Ngajar di mana, Mas? SMK 2. Oh, ini ki nyun sewu lho nggih. Iya, iya. Kula bedheki. Bedheki basa Jawa. Bahasa Jawa. Decal apa? Basa ne alus mawon. Alus. Heeh, Mergo? mergo simbah angel ngadeg. Mbae mboten saged melampah, mergi mbae Mboten saged jumeneng. mboten saged jumeneng. Salah. Mbae mboten saged. Wong ngene kok guru. Mbae mboten Guru saged. bahasa Jawa. Basa Jawa lho, Mas. Alah. Lho nek aku ya apa? Mbae mboten saged mlampah amargi mboten saged jumeneng. Cak, keliru. Afrat jumeneng. Afrat. Ah, apa sing iki mau sing basane apa? Simbah. Simbah Ora iso. ora iso Ngadeg. ngadeg. Ora iso mlaku Ora iso mergo mlaku perkara angel kayak ngadeg. Kuwi basa Jawane apa? Apa? Ah, singkat wae kedawan kuwi mau. Apa? Stroke. Oh, ibu cah monopoli gitu ibu cah iki. Basa Jawa telek. Telek kowe iki. Angel nyapu kok mboten cokot mlampah. Lah, Lah, kuwi wis jelas positif stroke. Lagi stroke. Lho ya bahasa Jawa ki sing genah sing Iya, cetha. iya. Jajal Mas kula bedhe setunggal. Napa Pak Dodok? Nyuwun sewu. Ibu berangkat teng pasar, Heeh. betul duit 50.000. Heeh. Dugi pasar. Ajeng bayar duit kantun 20.000. Basa Jawane pripun? Sik to, alon-alon sik dawa men to, Dok. Sik. Ibu ajeng Pancen berangkat guru. Ibu mau berangkat ke pasar. Ibu bidal teng peken. Membawa uang 50.000. Betul, Mau Arto. beli, ketika mau bayar uangnya tinggal 20.000. Betok artos 50.000. Salah. Kok iso? Salah. Lah Kowe piye? apa? Kowe apa? Ibu betok 50.000. Ibu Kantun kalih dosa. Salah. betos arto 50. Salah, salah. Pun. Apa kuwi? Salah. Lah apa? Duitnya hilang. Piye to Lah kuwi? timbang kowe stroke mang apa? Wo, kowe bales to. Bales to, Pak. Gedean ora cetha kabeh kuwi kok iso. Ah. Teng mriki Mas, nggih to. Ah. Nyuwun sewu Iya. anu Mas Akbar. Piye, piye? Kados jenengan kan mboten langsung sukses ngeten iki. Nggih, nggih, nggih. Dididik mulai dari SD, SMP, Betul. SMA. Ah. Makane wonten nika unen-unen Mas, Piye? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Betul. Estu niku, Nggih, leres. wong ki sak apik-apik wong kuwi luwih apik sing ilmune dhuwur insyaallah mangke bermanfaat. Soalnya niku ilmune mboten ngalah putus pahalane Mas. Kados ngoten niku. Sedekah jariah, ilmu bermanfaat, anak yang soleh. Iki Betul. pahalane gak ngalah putus. Tuntutlah ilmu Sampai ke negeri Cina. Lah kowe teko Joso kok bingung. Oh teko Cina lho ya. Kuwi unen-unen Mas. Itu peribahasa teng hadise wonten ngoten niku. Cuma kula mboten unek-nek mangke kula malah salah kepaham. Lah padune ra iso. Kok iso? Tuntunan niku sampai ke negeri Cina. Iya ya. Paling gak wae dhewe ndongano ya pantun sithik-sithik kan ya iso. Pantun Nggih. sik ya Pak Dodok. Mangan gethuk ning ngarep omah. Kalau bakul es. Ya apa kok ngurusi bakul es iki nyapa urusanme kok sok. Ya. Mugi-mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah barokah Allahumma. Amin. Amin. Tuku gethuk ning Kutha Kediri. Ya. Mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Kowe ndang pantun sing apik, Mas. Pantun. Iso apa ora? Di Kreatif inovatif ngono lho, Mas. ya batinku geduk sak lapangan ya akeh kok ya. Ayo, Dang. Ya. Anu dieman-eman nggo golek duit. Duh. Terus Pak Lukman jaluk duit. Kowe aja modelmu unggah-ungguh tata trasilo adabmu dijaga, Mas. Lah kowe duwe. Lah kowe ngomong Pak Luman, kowe apa wis ngerti piyayine kang pundi? Pak Lukman kepala Kepala sekolah. sekolah Lho. DRS Haji Lukman Iya, toh. MPD. ngerti apa ora priyayine sing ndi? Piyayine sing pundi? Menika. Di. Ha. Handi kok. Menika lho pitu sing dalu Pak Lukman. Cirine apa? Anu ngangge peci, Nah, terus? nggih ngangge rasukan. Lho iya masa ora klambenan ki omonganmu kok. Batai, batik. Batik. Batik niku lho, Pak. Ha. Nggih, menika wilujeng dalu Pak Lukman. Ha. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Niki kepala ingkang luar biasa lho, Mas. Luar biasane pripun? Menika ingkang ditresnani para guru-guru, para TU ki para pendidik nggih Wah, Pak berarti Lukman. niki guru sedaya niki. Lho. Guru sedaya piye to? Ya ora ana penonton umume barang. Enten sing saking desa mriki Oh, mirsani nggih. wayangan. Gratis niki. Gratis. Wah, tepuk tangan buat SMK PGRI luar Luar biasa. biasa.
Iki gratis lho, iki nek gak ngono dikarcisno. Malah repot iki gratis. Tinggal menikmati deh ngono. Alhamdulillah aku ngomong ngono minangka apa to Mas? Apa? Belenyo Bapak Lukman menika ngasta dados kepala sekolah ngantos 3 periode. Heeh. Oh, saking ditresnani kalih guru-guru lan murid-murite. Oh, Ora kaya kowe nyapa to, Pak? nyalon RT ra dadi nek kok kowe. Meh jane aku. Kok iso meh? Gara-gara ya lek kuwi pengkhianat. Nyapa lekmu pengkhianat? Nyapa kok tekan liike barang? Ya iki yo kene kadung gua 50 ya diundhaki 100 sih. Mosok RT udah-udahan. Piye RT kula bengkoke 40 hektar. Lho, tenan apa ora? Wong RT kok akeh men to. Lho piye to wong desa kaya raya. Lho, Kaya raya. Kaya raya kok kowe jek ndagel, jek melo dadi pelawak nyapa kowe? Lah ya aku madani awakmu ngono lho dadi seimbang ngono lho. Ancen ulo tali pices ki omongane lunyu, Mas. Lunyu. Nggih. Wong guru-guru nyatane awake dhewe sak panggung ya ora? Ya no. Iya. Ora guru ra patheken aku. Nesu. Lah nek kula napa ngomong-ngomong kalih Mas Akbar ya penak nyambung. Ha penak ya mbok omong karo kono wae. Piye. Pripun Mas pawartose jenengan? Alhamdulillah sehat. Pripun pawartose Pak Dodok? Pikantuk pingastu panjenengan sehat walafiat Mas. Amin. Alhamdulillah. Ngomong-omongane wong lamis. Terus Teng SMK mriki luar biasa Mas. SMK PGRI 1 luar PGRI. biasa. Gedunge ya apik tingkat. Gedunge hebat. Dalane ya apik-apik, gurune ya wah sumeh-sumeh gapyak. SMK mriki tambah maju. Nggih mboten? Betul. Ngono. Kowe kok meneng ae muni to piye ya? Ora lho kowe kok omongmu karo kae kok. Omongmu lho ora cocok. Ora cocok piye? Cocok napa mboten, Bu? Ora cocok lho. Kok iso ora cocok nyapa to Mas? Lah wis karuan ket mau ngadeg kok ya takok pripun Mas pawartosipun. Wis karuan apik iso ndalang berarti sehat to. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe Mas. Lah kuwi sing lamis ki sing gak oleh. Wong ki sing real. Lah kowe ngerti apa tentang SMK kene? Alah, SMK kene ta? Iya. Ini SMK PGRI yang sangat luar biasa mempunyai ribuan murid yang ada di sini. Piro murite? Enek kurang-kurang 1000 pokoknya. Saya luweh tadi. 2000. Aku lho ngerti. Nyontoh catatanku. Loh, No catetamu apa wong kowe sing ora ngerti no kok so. Pak Komet, Pak Nggih. Dodok. Siap. Niki selain panjenengan bintang tamu yang dihadirkan juga Mbak Prigel, Oh, nggih. Pangayu Anjarwening. Kersane. Cocok. Kita jumenengkan. Nggih, dipanggil. Kita berdirikan. Apa ora iso ngadeg dhewe? Ayo disepotin. Mas disepoti di MC ini kaya orkes-orkes ngono kan yo kenek apik. Iya. Jajal suara orkes. Yo. Ya. Kowe nyelok artis apa tukang ojek to jene? Kalau golek Pak Supriyadi lho. Supriyadi gundulmu ngono kok Supriyadi. Ayo disepoti, Ya. sapa? Di MC ini. Oke, baik saudaraku, SMK PGRI 1 Nganjuk luar biasa. Malam ini kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada pesinden asli Jawa Timur toh. Siapa dia? Yang satu ini istimewa buat Anda semuanya. Mas, kuwi guyu ya kenek Mas, tapi guyumu ki ketok elek Mas. Kedawan, guyu ki cendak wae. Lah, kan. Sithik wae. Aja dawa-dawa, sithik. Baik, semuanya yang hadir. Ada salah satu presiden yang sangat luar biasa. Siapa dia kita sambut sama-sama? Yo, ada si cantik. Apa nerone aku ra iso. MC malah kaya kucing asma lho kowe. Jare sithik ae cukup. Pasti aja dawa-dawa sithik sejengan-sejengan. Ada Prigel. Apa kuwi? Prigel. Tak kapuk. Lah cepel lho. Lecet lagi. Wis cepel. Prigel. Pri. Iya ya, lah iso dhewe ra nyarno dhewe. Bantah. Bose dalu ki Mas Akbar. Iya, makasih, Bos. Ada Prigel. I love you. Yuk, asal rata. Selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu Mas Dodok piye kabare sampean Mas? Alhamdulillah sehat. toh, Masya Allah. Tambah ganteng.
Waduh aku gak Jawa. Nyapa gak Selamat malam Mbak Ayu Prigel Pangayu Anjar Wening Wilujeng Dalu. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali ya Yu. Selamat malam Mas Luar Akbar. biasa tambah langsing. Oh, terima kasih banyak. Sampean tambah ganteng. Ayo wis suwe. Kula Walah. Mbak Prigel, Mbak Prigel. Dalam sayang Ayo piye? jenengan sampun dahar. Alhamdulillah Didi sampun. mriki jam pinten? Kalau mau jam sedoso Mas Akbar. Alhamdulillah. Menika. Mas Dodo ini tambah gendut tapi tambah Imut. ganteng, tambah imut. Wah, gemes aku. Bocah ki ra Jawa iki. Main ning sekolahan lho, he. Ngapa ta? Loh, enek Mas Heru barang, Mas. Seru enten. Ya Allah, selamat malam Mas Heru. Sugeng dalu. Tanda Ya Allah. kasih sayang kakak adik. Iya. Kakak adik. Sik to, aku nang kene merasa disabotase. Kok disabotase? Nyapa ta? Nyapa to? Kaya-kaya ra ketok aku. Lho, kok ora ketok piye? piye? Lha iki wis disalami, kono disalami. Sampai Mas Heru lho disalami. Heeh. Lah aku kok gak ketok. Mbak Prigel apa kabar? Alhamdulillah baik, Baik. Mas. Nggih, mboten napa-napa. Sementing wayangan teng mriki niku regeng Oke, saya. Iya, rame penontonnya ya akeh lho. Oke, Masya Allah, ra masalah, luar ra biasa. masalah. Sampean yo seneng to, Mas? Alhamdulillah seneng. Sampun parek. Alhamdulillah sampun. Sampean meng mamopen. Ru melok pisan Ru. Ru. Dirayah wong telu. Kowe nyapa to? Kowe iki nyapa? Kowe pengen ngomong karo dalange. Kowe pengen ngomong. Oh marah-marah. Kok marah-marah aja kaya ngono, wis rupamu kaya gua. Kaya gua. Berarti merengungu ngene kowe. Oh, tak tiketno. Nyapa kok mbok tiketno. Lah kowe lho nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Kowe ape nyedaki Mas napa Mbak Prigel apa kowe wong sugih, wong mampu kowe? Syukur. Lah penyedaki kudu sugih. Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho, pengen ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake rego larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ayo gecekno botoe dadi. Wis padha karo FIFA nomor 5. Oh, lama. Kok ngonyek. Salam-salam kaya dulu, ngono. Mbak Prigel. Salam. nggih, Salam. Alhamdulillah. Wis sampean nggo ingon-ingon barang to, Mas? Lho, ingon-ingon piye to? Iki Niku dagelan kondang sing sampun misuwur. Misuwur. Pepunden leluwur. Ama Pepunden. apa Leluwur. Leluwur iki jenenge wis bongko. Niki kondang dagelan Cak Komet sing nganggo kelamin. Wis rasa. Wis sampok. Tuh barokah kuwi barokah. Salam-salam dulu Mbak Prigel. nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Khususnya kagem keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk ya, yang luar biasa. Ya. Iki acara puncak pada malam hari ini Ya, ya Mas ya, ya. ya, Nggih, betul. alhamdulillah. Terima kasih banyak, semoga seluruh keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk diberikan keselamatan ya. Amin. Sukses, Amin. kesehatan. Nggih. Khususnya kagem Bapak Lukman juga matur sembah Kepala nuwun. sekolah. Nggih, Bapak Kepala Sekolah dan seluruh Bapak Ibu guru yang rawuh pada malam hari ini ya Mas ya. Masya Allah sing nonton iki ora ming dari sekolahan ya Mas ya. Oh Itu iya, umum penonton ya? umum. Ini untuk umum, Mbak. Ini untuk umum, luar biasa penontonnya. Tepuk tangan kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Masya Allah luar biasa. Muga-muga tahun ngarep awake dhewe ditimbali rene Mas. Amin. ya, Mas, Amin. ya. Amin. Ngene iki nak nuansane pendidikan tuh Mbak Prigel pas dadok nggih. Nggih. Terus Ngene iki contone kita menggambarkan suasana kelas. iya. Ya, Terus suasana kelas itu suasana di sekolah. Heeh. Aku guru Pak, dodok guru. Ah. Ini kudu ono kanggo pembelajaran edukasi. heeh. Nggih fragmen. Upamane fragmen, Oh. ketoprak milenial coro siswa dan guru. Wong ngono. Upamane ning kene aku guru. Heeh. Muridnya Mbak Prigel. Aku murid. Murid, terus murid 2 Mas Dodok, murid 3 Blekok Moncrot. Guys. Oke, siap. Aku dijak apa ora? Tidak kowe bekok moncrot ki mang lho. Oh, alah bekok moncrot iki aku to. Wong kok gak sadar to. Ora Akhirnya sadar ora diri. dijak. Ayo Mas. Piye, Mas? Musik. Kita mulai ya. Oke. Truk, truk, truk. Sekolahan nganggo serempek. Pak Guru datang.
Deng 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 deng. Blok kok montrot Kowe nyapa rono kene lho. Pak Guru datang, Pak Guru datang. biasanya budal ngarep sih. Assalamualaikum para murid. Waalaikumsalam Pak Guru. Aduh, ini anu ya, nak Dodok sama Nduk Prigel ya? Iya. Sini salaman sama Pak Guru. Selamat pagi Pak Guru. Pinter. Pagi Pak Guru. Pinter. Aku enggak telat toh, Pak. Enggak telat ya. Lah kok telat? Mau ngarep dhewe gak oleh. Kula wau injing pun ngriki, Pak. Lah nyapo? Lah kelar kan kene kok disiki. Lah nggih, tasik tutup. Duh. Ya ora apa-apa dinteni sik nganti Pak Gurune. Ya Pak itu hanya alibi aja. Push up 3 kali. Push up 3 kali betul Pak. Kedisiplinan harus diajarkan. Harus. Betul. Number one. 3 kali nggak boleh. Peng telu. Peng telu. Nggak boleh napas. Wah, tuh. Murid itu satu. Di sini. Pelajaran hari ini adalah pelajaran matematika. Matematika. Siapa? Sudah pernah bawa pelajarannya. 1 tambah 1 berapa? 2 Pak Guru. Pinter, luar biasa ranking 1. Hore. Betul, ya. Terima kasih. 1 tambah 2 tambah 2 4 Pak Guru. Aduh pinter Pak Dodok, aduh nak Dodok yo ranking 2. 2 tambah 2 lo ranking 2. Iki sekolah khusus tak goblok-goblok lah. Lah mbok bedheki ratusan lah kok. Iki sing telat mau iki. Nggih, Pak. 2 tambah 2 Anu 4. rong bar 2 tambah 2 kali 100 ditambah 1000 dikali 99 piro? Gak iso. Gak iso. Goblok. Kamu bisa ya? Bisa. Kamu bisa? Pinter. Makasih. 100 untuk Makasih, saya. Pak Guru. 100 push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Push up 3 kali. Oh, iki metu kok sekolahan kene merengkel. Wis tok. Murid ki kudu apa? Tunduk karo guru. Tunduk karo guru. 1 kali kurang 1. Kesini lagi murid-muridku sayang ya ampun Iya, Pak Guru Akbar. Selain matematika kita harus belajar lagi tentang bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Oke, Pak Guru. Bahasa Jawa kromonya 1. Setunggal. Pinter ranking setunggal. 1. Lah caki kalih meni. Bar setunggal. Kali. Pinter ranking 2. Tiga. Bar 3. Bar 3 rendeng. Sekawan. Bar 3 rendeng goblok push up. Bar 3 rendeng kok sekawan. Ayo. Leres Pak Guru. 1 2 3. Mangsaku wongko. Kok teko rendeng. Pelajaran selanjutnya adalah IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Oke. Ayo, WC. Presiden Indonesia sekarang Bapak Prabowo. pinter ranking 1. Ranking 1. Wakil Presiden. Wakil Presiden dalam Mas Gibran. Nah, pinter. Ranking Gubernur 2. Jawa Timur. Ketorong. Kofifah. Pinter Ram. Dodok. Ayo. IPU ilmu pengetahuan umum. Ilmu pengetahuan umum. Mas Gibran. Sopo sing kok Mas Gibran nih? Tiga rendeng. Apa kok 3 rendeng? Nang teko kono. Ora. Saiki pertanyaane. Monggo. Pertanyaannya adalah sopo Mudin Arab Saudi. Push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Wis kuwesel ya. Saya tak mencoba. Kamu tidak disiplin. Syukran. Blok. Syukron ki artinya bahasa Arabnya terima kasih. Tapi kuwi mudin kono. Ora iso sakali ya. Matur nuwun Mas, mbok balesno aku mbok tinggal. Pak Lukman tulung, Pak. Lha iki ditangkap apa dijar? Kamu Nggih. gak terima? Mboten. Arep dadi apa? Lah ini namanya dadi guru apa piye? Guru no. Dadi guru angel lho. Alah bisa. Oke, aku nek ngono ganti murid. Murid. Oke, ayo kita murid. Siap. Dituruti wae kan. Ganti tak ajar push up. Suapane nek dalang push up. Rono. Kowe aja galak-galak ki dalang kondang kowe. Selamat malam. Follower Selamat pagi murid-muridku. Murid yang pertama Prigel ya? Murid baru pindahan dari Kalimantan. Sini. Kalimantan nyakar kowe kuwi. Meneng ta. Prigel, sini. Dipanggil Pak Guru. Aku ke sana. Iya, ke sana. Sini. Hadap sana. Kamu lihat teman-teman kamu di sana. Itu teman-teman kamu tidak berprestasi.
Ayo dilapor Komnas HAM. Weh, apa ya? Tindakan tidak senonoh terhadap siswa kowe. Lah kene lho ora piye-piye kok kowe. Apa Murid 2. Dodo, Pak. Pertanyaannya, Ya. siapa? Oh, boy. Aku, Ya, Pak. tidak tahu. Tahu, Ah, Pak. Apa? Aku. Betul. Loh, enak, Pak. Sini. Guru istimewa ki. Akbar. Apa? 1 tambah 1 2 berapa? Gak ngerti pusat. Lah 1 tambah 1 berapa 2 wis mbok jawab dhewe no. Oh, betul. Betul. Lah terus sing pusap sapa? Saya. Iki jenenge ula marani pentung ya iki. Wes. Guru kira kok pusat. Wes. Dirit-irit wes.